trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng lati akan kekilan oli ati aja ngene aja ngene aku ngene aku ngene ora kene kurite oli ati dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye Yun upama dadi bojomu no piye Yun? Mas Lion, sampean ketoke kok dijodohne karo aku, karo Pak Dalang Sikit Arianto sing bagus dhewe sak donya. Umpama lho Mas iki sampean dadi bojoku lak ya cocok to karo karepmu. Ya Allah, aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Lak ya mesti kowe bejo bangga duwe bojo aku. Wis ayu, pinter ya to. Sembarang aku iso gawean wong wedok aku baut, nyapu, ngepel, masak, setrika, umbah-umbah manak sampai tekaning apapun. Kok mbok dor sebabnya apa? Lho ngomong kok ora ana lerene iki lho, Pak. Bis wae ana terminale, sepur ana stasiune. Ha iki ngomong kok jujur. Patas kok iki bis patas. Umpama bis ya bis patas. Umpami kula iki Dadi bojone ya sih. kula kalungan tampar, Pak. Kok iso kalungan tampar? Kendat dalan. Kok iso kendat? Mboten kiyat no, Pak. Tangi turu wis. Api atus. Tapi malah menurutku malah apik ngene iki. Wong Wong wedok Anda. trengginas trampil umpamane kok ana tanggane kobongan lho. Wong nek kasar niki keras niki lho penak. Omahe aman. Saset ya to. Sat-sat umpamane tanggane sampean kobongan piye oleh Ibu? Tulungi ayo golekne banyu kan lho. Sing selamete katoke sing pake biane diselamete kabeh sik Lho ngono. iki nak wong sat-sat. Satset cak-cek. Ning polpo enakne nek duwe bang mekar sing mek buyosi. Lah piye? Ana sing arep nageh? Arep nageh, age anguk-anguk lawang, nguk balik. Kok balik? Wis gremeng. Lho kan ya berarti berdaya guna toh aku sebagai wanita iki. Ya. Tolak balak bang. Damang ya. Apa ya hebat. Nggih, menika saya Mas Santoso sekalian, Mbak Yusa Aida kalau mau nggih, pun manggi kula teng pondokan, sak keluarga komplit. Nggih. Nggih, menika nyuwun lagu ayang-ayang request Dik Rinten Dalu Kinanti Gusti. Oh jenenge apik bener. Bar wayangan Dik iki urang marem mirsani meneh. Oh nggih, matur sembah nuwun. Sok ben yo nangga. Rutinan, Pak. Nggih. Yo ora nek digawe tok. Kok rutinan. Rutinan. Rutinane Asam. seminggu pisan iki. Lho duwe apa? Nggih, mbah nuwun seboh nggo Dik Kinan. Bar iki kok Dik Salsa ya ana sing arep nyumbang lagu. Siap, Dik Salsa. Ayo Dik Salsa. Coba iki lagune ayang-ayang nadyanto tanpa keyboard, Ndak. Nggih. Oh kibote ra mangkat iki. Angon keyboard. Iki mung gamelan ning wae. Bela piye? Ya mbuh. Ngalahke keyboard niki kekompakan kanca-kanca cakraning ra. Duet nggih Mas Nanda karo Mbak Yosi Dian Pratiwi. Kunjuk para penonton sedaya ingkang sami kemarin rawuh ayang-ayang Yosi Dian Pratiwi Nanda Abi Nawa. Yo. wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene
tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku slira ora diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung kapisah mrengkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih gawe Sakraning rondo Nanda Abina Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi